Langsung di lembur. Omongannya jorok. Sesenengnya aku ngono ya. Kayak jorok sekali. Ya ayo wong liwat deh. Syukur. Asik. Oh. Iki sing arep mbok anu gak sedol tanda tanya terus kata we. Piye? Ade pas bojo kok. Iya. Iki duwi ngono. Iki sing digo gak ya? Digo gak ya? Enak apa mau digo gak ya? Ini lah. Ini kita cara ngilangi piye Pak Benaus? Kurang Kok gak metu to, Pak? Proses gas seperti apa jadinya? Iki kanggo khusus ngene sapa? Nggone kakak ya karo gore sok ben dolane. Dadi anu. Anu iki kurang iso puncune. Apa? Sing kurang apa iki? Napa Pak sing kirang? Sepon. Ono iki, Pak. Ben pur gawe biji wae anu isu. Jenengan. Napa kula tumbas ne wong benjing kula longgar. Pun rene swedan kan kula cedhek ta cepet ta. Oh, anu jenengan. Napa, Pak? Sing tanggal 11. Oh, terus. Loh, tak tahu bener. Welas. Oh. Jung isro he. Loh, tak kok dudengi berandan. Kok iso? Kayu bareng nang kono ka. Atau bisa. Gara-gara ngurus loh. Prei. Gara-garane ngurus. Gara kapuro re. Sering barbar tadi kok kapuro re. Ala ro ngopi tak jar iso. Kok suwe. Kalau gati ya. Lagi kapuro gak barbar lihat. Sak orang poso. Lan kok akeh awet ten iki barbar. Bodho tiga prei ya padhek lek. Oke seperti ini. Nanti kok jawabane gitu suka nih sepan mungkin. Betul. Iki karton. Oh, kados. Iki karton niko. Lagi iki kok nek jembat karton barang niku, ora rak karton ge medelong. Hmm. Wis dihapus sik nek kabeh. Anu, mbak iki bakal klambi. Iya. Iya, ndelok. Katok to, Mbak. Iya, ndelok. Kowe nek manggung katok ndek ngene. Langsung ka lho. Iki padha ndelok. Katok spot ka lho. Iya, ndelok ta. Ayo. Iya. Ayo. Ayo to, Ar. Dik bak kok titik kono nang gerobak ya. Adi iki kok dejak delok wae ah. Ayo to, Ar.
Tak tukokne ayo. Ayo ta. Boxer kok. Yak. Boxer. Sampeyan sadian to? Oh, te grup ya. Oke, pun nek ngaten. Bet jerene Mas Ardi niku lho kok sadian. Ngapo? Kaget aku. Woi. Ngapo to ta? Mas sampeyan kenal karo iki to, Mbak? Sampeyan kenal karo iki to? Sopo terus gak kenal aku kok? Karena sekolah. Ki mafia lho Mbak iki. Mafia gedang iki. Heeh, mafia iki. Edo Anji sing ora ro. Ngawur rek. Heeh, Mbak iki edan. Gak jasa dil. Lho berarti gak bakul iki. Kalau racing. Gak bakul iki berarti. Aku bakul pun minggu tok. Oh, minggu tok. Apa itu Mbak? Jerine Anji kok bakul klambi-klambi. Ndang jere tukokne. Coba tukokne jere. Oh. Lah iya tak tukokne lho Mbak Ndang. Sing ngedoli adik sampean, Mbak. Heeh. Heeh, Mbak, alhamdulillah. Iki nek no wong rene ora. Kene. Mas Adi iki pengen delok sampean lho. Muhram. Anda kepo? Ini rasanya. Mar, no, jok. MC, entertain. Hari-hari keluarkan janji. Biar di mana? Ah, terlembur kok ikut. Ini acara nih kakak. Aduh, dia nih masanya. Aduh, dia anu yang marah. Jadi Pak Emas ting, wae kerjaan dadak. Pas nongkrong. Lumayan kena yuk buaya Pak ya. Buan, iya. Ini nak lo tuntas ya, Taman. Terus kalau mikir mau tak tajar ini. Mau tajar sitok ya. Are gerane tiyang anu sedoso lho mau. Bayo sitok e kok. Rek dhewe karek kepiki dae, karek anu dae. Gampang, gampang terus. Apa sate maron ke enten to? Maron. Dari ping niku. Wis sampe jam 7, Pak. Jam 5. Maron. Oh, kidul dalan iki kok. Kidul dalan arepe. Nggih, ngeten. Iki Pak sing dereng anu, Pak, sing nembe pindah niki dhewe. Ketane mos melah. Jadi iki mateng kok iki, Pak ya. Kepet godhok. Sikile ngurung sikile. Merekne napa, Pak niku? Tete. Nah, apa lho? Dene oplosan mobil kok. Macam-macam merek niku. Oh, nggih, pun sik kok. Warnane ngoplos padhok niki. So. Langsung gedeng iki to ya. Tiner ya, tiner kok. Atulip. Atulip. Niki mboten diadun apa-apa niki dewe. Sing ngecat kulak ya mbak niki. Ngeter-ngeter rong macam ning bak ari sing banyu, ari tiner. Ya niki banyu tapi mboten kulo campur banyu utuh. Niki cepet. Lah niki nggih cepet to niki. Maaf ya, pun ada campuran. Hilap. Niki sing kirang Pak nemen iki. Tak blonteng iki. Lah saya sah tak jak rene ya. Kula gerak ne lari-lari mumpung rai. Ya. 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 Medion balene klambi aku. Klambi ne sapa? Ya karo kowe aku gak nyetir dhewe. Eh dut blok dut prai kok. Kenyak sopir kenapa kowe nyetir iki? Prai kowe. Iya. Salah tidur mulai. Oke. Okay.